kepingin dadi wong sukses ora gelem kerja jununun fununun. Dadi kepala rumah tangga mau ngarep-arep BLT karo PKH. Blombong blombong. Kedadar kedodor. Lembarak lembruk kaya petelesan kotor. Lagi wong rumah tangga dan lebih sugih si lanang beokeh wong wedok wani karo wong lanang kok. Sak ganteng-gantenge banser nganggo seragam. Sentak nang sing wedok langsung lemporok. Sak ganteng-gantenge lurah pelunjaran, sentak teng sing istri, yo langsung kisut yo dompet bodol. Mula nek kula dituk-tukaken karo masulin, yo ora iso, Bu. Lho masa tukang ceramah bojo karo tukang ceramah dino-dino rebutan mic. Lho delok nek kok tangane masulin sono cincinne, wis sono sing duwe. Delok tanganku. Nah, tanganku bersih ke durung ana cincin melingkar dan belum ada janur kuning melengking. Melengking apa melengkung iku arane? Nah, nek masule cincinan iku. Ki mawi dicopot barangan kan. Kan dadi akhire mencurigakan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Aja dadi gedang pecici. Dadi wong lanang kudu semangat, ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jiz, kata Nabi. Semangat gayuh barang sing manfaat, wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jiz. Aja males, aja mbeler, aja keset, aja kebluk, aja nglalu, aja welu. Wong lanang gedadar kedodor lompang plompong. Apa meneh kok wong bobojonan lebih sugih sing wedok? Sing lanang ra gelem kerja nyambut gawe, mesti sing wedok ngomongnya nyelak udak. Pak, sampean dadi bojone aku rasakaken polah lah ya. Sampean bojo karo aku kan modal kolor-kolor tok. Wong lanang dingaten niku aken karo wedok nlongso mboten, Pak? Nelongso bapak enjabe modal kolor-kolor tok tapi kan ono isine.